Undang tutur undang kasih ingkang linani sing awet mawi benak lawe warna seto karo dosok susu-sumur ing kawruh nagara lan agama ugi kesusu weruh kalih garwa ingkang badhe gesang bebrayan ingkang selalu benak lawe warna seto ateges kaiket tresna kang tuwus kang suci Katan saranta tepating kanggo lepas cenela bila saderipun nyawijayaken tresna golong gili-gili kepri pranodya samya jawat asta manunggaling tresna ati loro dadi siji loro ratunggal sinembut japa mantra ugi atur nugrani Gusti Kang Jagat sebagai tresmanira temanten saripit temanten putri aju jejeg kukun demi gantowo kembang kolbu sinambi lepas cenela gambaraken temanten putri kusumaning ayu Vivi Yulianti pratelaken tresna kang tulus prasetya kang sejati marang guru nadi Bilot asto malungguh sebaik kolbu pratondo bekti marang garwa koweku dari para pinter swarganing garwa putri menika papan wonten garwa kagung Patra Semara Jiwaraga sewita marang garwa sami-sami nitih beta kastres samudraning bebrayan kemanten kanggo maestri sinambi Mujabrata pring Gusti Bebasan kados peno kadoro dasing impet kamu jati wujud Rahayu Sekolah 1 Lampayo Kemanten kanggo maju tidak kuntolo wiji dadi kang mapan wonten sekatri warna mawar melati sarta kandil wiji dadi menika bubakalan kang sejati murid tuwuh kartu pangkar balambar ing Handawa gambaraken Pecahin asma jejoko lan marosi asma garwa ugi gambaraken bane ucul saking pagulawan tak Rama Ibu memban mangka Rama Ibu mandiring pribadi bakul bali wong piyambak lajeng temanten putri nyawi Tirta Marta kanthi jamas samaran utawi adicara randu padha ugi ngangken biaran Sagari warna mawar melati sarta kandil lirian menawar kedelati mungkin tansah kumantil-mantil salebeting batos kang dipamuji Rahayu anggenipun wiji samparan garwa pratelaken ingkang satu tresna kang tulus awit garwa menika sigarane nyawa ya sigarane jiwa baso samparan kitali Sukerta sikara-kara Pancabaya urip sirna kang mala supingkira kang sekala tebih tumindakan para murka hanemu bagya mulya